ibu nikah kok mama itu. Lah, Mbak nikah kan luwe mama to. Sik, saiki tak terus terang ning kene udesane mangko kae. Kowe cah loro ki karepmu udah piye? Kok iso nyeluk Mbak Wiwin, mbok ini kan kok mama. Ya kan bahasane aku to, Pak. Ngoten nggih. Pripun? Lah iya Mbak Wiwin kok mama termasuk mamamu. Ya bakale, Pak. Oh ngono. Cah loro asine piye? Cah loro asine piye? Kabeh do takon karo aku. Pripun to Pak Kangko? Pripun to Bu Dwi? Ardi kali ini kan pun pacaran apa dereng? Wah, aku yang ngono. Saiki jawaban dhewe nang netizen. Kita ini hanya kakak adik. Ah, niku pun bener. Tenan ngono ya? Iya, Pak. Heeh. Iki tak anggap masku dhewe. Mas Ardi nganggep aku adik, Pak. Nggih niku pun. Tak kandhani ya, kowe tak kandhani. Aku mbiyen karo Bu Dwi ya ngono. Bu Dwi ki kok karo aku tak anggap ATM. Adik, ATM ki adik tapi mesra. Suwi-suwi. Apa, Pak? Suwi-suwi ngopo? Wes kuwi ya, ngono ya. Ngono ya. Nah, Ya, kita juga ATM. ATM ya, Pak? Adik tapi nesunan. Wah iya. Ah iya. Nah. Matur ki apa nek karo Bu Sri? Nggih, matur nuwun kagem tali asih, kagem kula Mbak Niken. Mangke kula bareng nggih Bu, niki tesih kula beto. Oh. Dikek duit barang to, Mo? Nggih, diparingi tali asih. Aku dadi kelingan aku ya dititipi duit kok kowe cah loro kok. Mong tali asih. Tali kotane ora. Iku dhewe. Iki saka Mbak Ika Ratujaya 500.000. Nah, saka Bulis Maksum juga 500.000, yang 500 untuk Dwi Jolaras Indonesia, yang 500 nanti dibagi untuk Legit dan Mbak sapa jenenge kae Angel, juga untuk tim utawa grup Icilik-icilik Cerit. Nah, Apa tajane cilik-cilik cerit iki? iki grupe cah loro lho. Kuwate Mbak Mayang karo Mak Jumpe. Ya iki dadi 500 ya. Iki aku mau nyampaikan kok nyo. Iki cah loro, iki Ardi gini kan nyo. Nah, tampa. Wis kaya ngono lho tresnane karo awakmu. Iya. Terima kasih untuk Bulis Maksum yang ada di Den Haag, Belanda. Juga terima kasih untuk Mbak Ika Ratujaya yang ada di Hong Kong. Ya, terima kasih buat Mbak Ika Ratujaya dan juga Mbak Bulis Maksum. Bulis Maksum. Ya. Yang ada di Hong Kong. Di Den Haag, Belanda. Ya. Ardi nganti apal kulino diparingi. Nggih, lha niki pun makaping-kaping ya, Pak. Oh iya. Ya. Ya saiki kowe nembang cah loro arep lagune apa terserah. Kita kasih lagu yang terbaru Mas Ardi. Apa? Apa? Ayo Mas, ijing miring Mas, bila Mas. Ngomong Mas Bogon. Anu bos pitanala Mas. Bos Pitanolo. Iya. Mbak kowe Ardi apa Bos Pitanolo? Apa di? Wow. Jadi iki coba jadi. Iya. Lah iso mu apa? Kadek ingin takon apalne kok. Ini kok mau napa-napa? Ya, Kusuma Kusuma Wijaya. Wijaya. Ya. Kalian ngawur sithik, Pak. Oh ngawur apa-apa. Wong mendem sithik wae ora apa-apa kok. Sampeyan mau mendem to? Ora Kok abang matane? Ngantuk. ngantuk. Iya. Wah, jare kok titik ngono. Ya. Ngono kok adik. Adik apa? Telek. Iki tok maneh awak dhewe pacaran, Mas. Gitu. Tok maneh dhewe pacaran gitu. Terus mari ngono ade rapi terus dia anake legit ngono. Engko Pak enek dramane Pak. Oke. Iki mesrase iki ceritane Kusuma Wijaya iki mesrase Pak. Wah, baru pertama jumpa dan saling mencintai ngono ta. Heeh. Kusuma Terus Wijaya. orang-orang kok rapi terus dia anak Legit. legit. Oh, legit kok ya ditampilne. Ya, heeh. Ini wajah yo member awakmu kok wajah legit ki. Rupane iki lho. Oh, nggih mirip gitu Pak. Mirip. Mirip. Ya, coba Kusuma